Tepuk tangan. Ya. Luar biasa nek yoga-yoga iki pokoke aku wis muni sing ndemongke sedulurku tuwa Kang X Purno. Wah. No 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 ne ne no no ne oh no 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 ne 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 no ne no oh no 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 ne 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 no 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 oh. Sip. Yo, Mbak Eka Sugeng Enjang, halo. Sugeng Enjang Pak Jumbo. Nggih, wah. Dereng ngantuk nggih. Dereng to. Mergo netepi marang sesanggeman nggih to. Senajan adem ngene kudu semangat. Nggih, ha niku jenenge profesional. Anting. Dalem. Ngantuk ora nduk Cahayu? Mboten. Ora, wah panjen ayu tenan. Beh, jan. Nggih matur sembanuan lho Pak. Wojok jaran, heeh. Ora Pak No, kok kaya Pak No. Mangga katuran jumeneng Mbak Eka kalian Deno Anting nggih. Sareng yo ngadeg. Siap, catur. Hah? Senajan awake dhewe iki ngadeg karo ora ya padha wae ngadeg. Wis gak. Bawane adem ngene iki ben nuruti wong tuwa ya Mbak ya. Nggih. Niki sowan wayah goro-goro gitu. Aku seneng ting saiki. Saiki lagi ketok saiki. Kowe nek ning Magelang gitu. Bareng nyambut gawe karo aku mesti anane mikir limbukan terus. Terus pulang gitu. Nah iki ning Semarang tekan goro-goro. Tekan goro-goro. Sesuk berarti ning Magelang ya tetep tekan goro-goro. Iya, angger apa to teko limbukan tok ngono kuwi. Lah iya. Nyapa? Lah gak ero karepe dalange ya piye. Karepe dalange dengkulmu amoh kuwi. Kowe sok wani kula nek tekan goro-goro ngeten sak ngono kowe. Loh, mboten nggih Pak De. Ora to? Mboten. Oh, berarti aku salah pengerungan ya. Nggih, kan jenengan pun sudarungan to. Heeh. Awake dhewe kudu matur nuwun. Nggih. Mangayu bagya ya, Ting. Aku seneng banget angger merti dusun ngene iki sik dienekke ning daerah kene. Nggih. Jawa Tengah sok akeh banget khususnya Semarang. Nggih. Kaya Panca Rusa kene. Ning nggonku merti dusun wis ora ana, Ting. Apa iya? Saestu. Lah kok iso? Lah nyapa? Ya mbuh mergo wis ditinggalke wis ora digatekke meneh. Oh, berarti masyarakat iki ya luar biasa. Luar biasa Panca Rusa kene, Ting. Kaya manung merti dusun iki. Ora mung tradisine merti dusun sing dilestarekke. Kalebu awake dhewe iki pakliran wayang kulit uga diure-uri lan diurip-urip. Lah iya, kuwi pesene kuwi nggih Pak Dene. Iya. Dadi merti dusun kuwi memetri para leluhur wis padha kundur kasidan jati. Disuwunake pangapura kabeh dosa lupute men mapan ana ing swarga. Sakwise kaya ngono, njur men barokah tumrap para putra wayah kabeh. Piyayi kene do ketrima uripe, keturutan karepe. Iki mergo saka dongane anak putu yang soleh dan solekah ya. Balasan pada orang-orang yang berbakti. Nah, termasuk amal jariah ngono kan. Betul. Jariah. Iki ana panyuwunan lho mau, Mbak. Monggo tetembangan menapa? Mau sing durung dituruti mau caping gunung. Caping gunung. Oh, wonten iki Pak De. Apa? Ngono, Mbak. Oh, siki diwaca sik nek layang. Karo mau gone panyuwunane Pak Susilo mau jadi tunggu lho iki. Napa menika? Lho Pak Susilo mau kan ngersake sampean kon nembang apa panggodaning katresnan. Oh, alah gur njaluke nyawer pura jane iki. Ya mung WA tok ya. Ya gur WA tok e. Heeh. Ning sesuk nek iki nganti ora dipinangkani sesuk tanggal 7 aku nang kono mesti diseneni. Nggih, seneni mboten napa-napa. Walu ngono kene gak kanesu mah tambah butak kowe. Nggih Pak De, iki wonten pamundutan Gerajakan Banyuwangi, penting saking panitia ingkang nggodhog banyune ora tok turuti banyumu ora metu. Oke, siap. Ya dituruti. Iki lagu Gerajakan Banyuwangi saka Banyuwangi ya. Banyuwangi. Jawa Timur ya saka Sragen ya aneh wae. Gerajakan Sragen niku jenenge. Ya, mau kaya lagu sore mau sing lagi mau wae. Tradisi sing nyang gembira gajahe ana ontane ana munyuk-munyuk ana. Kok ning munyuke ning aku iki piye karepmu? Oh ta. Lah kok munyuke ning aku iki piye karepmu? Cara cakepane munyuk apa kon muni kethek-kethek ana?
Lho, piye ta wong iki jane? Gajahe ana, kontane ana, munyuk ana. Lho, lagu. Ayo munyuk-munyuk ya ana. Munyuk enten nggih. Lah kok ning aku? Lah kok kudu ngene-ngene? Lho, nek kancaku lah awakmu apa aku arep ngomong karo Mbak Depi lenggah ben lenggah. Heeh. Lah ini kesane aku sing kethek. Ora, ding iki Ora cerita apa-apa. babakan kethek lho. Nek kowe kok kethek, wah, ayo aku gelem dadi kethek lanang. Lah ngapa? Lho, kethek lanang karo kethek wedok kan odo. Lho. Lah, gak aku ora karo sing tuwek kuwi. Masa ketheke tuwek? Aku tuwek to. Nggih. Malah mandi, tuwa iki malah apik. Lah kok iso? Kayak kambil iki nek tuwa, santene kenthel, apik. Iki jan aneh iki. Apik apa kuwi apik nek enom. Eh ta. Ha iya bener, Apa apa-apa ambil. Heeh. Saiki panjenengan dadi napa? Dalang ta? Heeh. Panjenengan ngertos Arjuna. Heeh. Kalih Sengkuni. Heeh. Arjuna karo Sengkuni nom ndi? Ayo nom Arjuna. Tuwa ndi? Tuwa Sengkuni. Lah kene kok wateke elek Ya Sengkuni. milahe aja sing kuwi. Apa ya Ya kuwi elek kok. iso. Arjuna utawa Sengkuni karo Abiyasa ngono. Ora iso wong Sengkuni tuwek Arjuna nom Loh, elek. lah nggih nek misalkan ajenge dipadake karo Abiyasa lho jenengan kados Sengkuni. Oh iya. Oh iya, iya. Mau kambil masalah panganan ya ta. Kambil. Nek nom apa? Nek nom santene kurang akeh nek Kurang ambil. akeh nek tuwa. Oh santene akeh. Nah, saiki panganan ta. Heeh. Panjenengan ngerti jangan bong. Ngerti. Nah, lek nom, Nom ya dadi bong kuwi enak. lah nyapa kok gak mangan sing tuwek ben nyonyok ta lak Ha kene. iya kono wis. Kon- Jebol. Karepe aku kon mangan usuk ngono. Lah jerape sing tuwek. Kene kok ngelawan kene ya ora iso. Wis gak awakmu gak kethek mau sore kene kethek ning dalan ketabrak anakan kethek anakan. Ngono iki kira-kira mbokne nesu apa ora? Loh, anakan kethek. Anakan kethek ning dalan ketabrak bres mboke nesu apa ora? Dadak takon ibune nesu apa ora ya? Nesu. Sabar, sabar. Sabar, Ting, sabar. Sabar kabeh kena dirembuk ya. Aja nesu-nesu, aja kabeh kena dirembuk. Jane karep kuwi aku kethek apa menungso to jane? Saya tak bedheki. Nyapa? Saya tak bedheki. Apa? Saiki kewan apa sing paling ngeyel? Yo pitik, salah kok kae. Salah Jaran, pitik. jaran. Ya salah jaran dibateki manut kok. Semut nyokot. Ayo. Alah. Semua pengen ngerti jawabannya Apa sing paling ngeyel? Kethek. Ora iso kethek wong ngeyel. Lah to ngeyel. Nah, kono kuwi kethek. Wis to, berarti kita semua ada rombongan kethek. Yo kene barang yo menungso. Aku ki mau ditekani karo Hansip lho. Pripun napa? Jebul ana pasien rumah sakit jiwa ucul loro. Aduh, Ning nggih kecekel siji ijeh siji. ciri-cirine pripun, Pak? Ciri-cirine ditakoni pokoke jawabe muni ora. Oh, Heeh. Alah, terus kok iso? Kowe mau karo sing wong edan sing goleki kan ngerti ora? ora. Kula to. Ngerti ora? Mbau sore mboten kula. Oh, ora berarti mboten. Awakmu? Kula mboten nih, Pak. Ora ngerti? Ora. Lah, yo wis. Tanda-tanda. Tanda-tanda. Kowe mau ning kene numpak apa? Mobil. Mobil. Njur ning kene berarti wis preso daleme Pak Lurah ora? Oh, ora. Wis. Oh. Dadi Pak Jumbo ki mau enek berita wong edan saka RSJ ucul ning kene. Nek- Mesti yang ngerdite kok wae jawabane Ora. Ning mburi kono lho awakmu roh apa ora? Ora. Yo ayo Nah. gak ngerti ora apa. Loh, kok aku kerasa. Kowe berarti mau ya ora mampir dengan Pak Lurah? Ora, Pak. Ya wis berarti Ora wis. mampir ya, Mbak Pak, Eka, Pak Rapo, Pak Mbak Lurah Eka, pun lunggah. sampean laporan karo Hansipe mau wis pun ketemu, Pak. Pun ketemu. Wis ketemu teng alhamdulillah. Alhamdulillah ya, Mbak ya. Ya Roh ampun. ora? Roh ora? Ora. Ya. Oh, aku toh. Apa kok karepmu? Lah sing jawab ora-ora, lah pertanyaannya jawabannya kan ora kok. Loh, aku wis ngerti ora. Ora. Ayo wis. Mah aku? Ya nak ngaturke sik sing Inggih. gagrek Banyuwangen. Oh, nggih. Engko engko caping gununge Mbak Mbak Eka. Nggih. Duet to. Engko sing jengleng Pak Jumbo. Oke, ya wis. Oh, lah kurang ajar iki. Wayang lho wayangnya sing obahe Pak Jumbo. Langsung niki. Eh, Ya. Bawa sik to. Loh, Beh, Jan. Penjaluanmu neko-neko to jane? kok beh ki apa? Ora peh ngono, Pak. Oh, beh ki kas kono. Nggih, kasih. Beh ngono. Yo jog jaran. Ah, Ngono kuwi. iku. Heeh. Piye taki terus ngono ya. Ya.
apa jenenge? Gerajakan. Gerajakan Banyuwangen ya. Awakmu melu ra? Ya awakku sak ndasku melu. Ayo. Tetep nyengkuyung karo awakmu. Ayo gak rungokno. Awak kok karo ora karo ndas. Mambiat maya Nyapa ta? Masih setenmu koyo wong nyuluh kodhok ngene suaramu. Kuwi cengkok Banyuwangi pancen vibrane beda karo Jawa. Vibrane pancen ngono kuwi, Mbak Yu. Nek aku ben ngerti kuwi jare nek Banyuwangi daerah pesisir pantai. Heeh, pantai. Masyarakat kono mesti mengikuti arus ombak laut. Dadi vibrane ngono kuwi ta? Kok iso beda-bedane awakmu? Getara ngono. Ha ya ngono iku lho. Kuwi jenenge alkultur apa kae? Akulturasi. Ngono kuwi kok. Akultul piye to jane? Salah kowe iki ra ngawur iki. Iki para priya-priya. Yo. Lah kok nek manuk gagak iki Bisa jare gawanmu to? Gawanmu. Oh iki mang sing ora-oramu lho. Jajal tekono. Juga gawanmu ketoke bawa awakmu disulingi no. Ya ora iki gawane Pak Jumbo iki. Gak apa-apa ya, Mas? Alah. Anise sayang sik. Ya kok sayang sik piye kok jane karo kowe? Kowe kenal ora ro iki? Kenal ora? Sinten? Ora. Lah piye wong ora kenal kok piye kok kono ora? Aku, jenenge aku. Gandeng balam biangan. Mas, yang di belakang mana suaranya? Nyeram yai noswan toro. Mbak, ngono ki awakmu yo sinau pernapasan ngono ya iso. Yo iso. Pernapasan emang kudu nek jenenge vokal, pernapasane kudu ana dada, ana perut, ngono iku. Jadi pernapasan ngono kuwi. Ditarik, tahan dikit, keluarkan. Inhale, exhale ngono ki. Coba berarti exhale. tarik, tahan. Anu pancen anting menika hebat. Pernapasan olah vokale. Wah, carane mengolah vokal cengkok antara pesinden karo dangdut kuwi pancen kudu dibeda-bedake. Wow, pancen bocah pinter kok. Nah, iya pancen. Ya ta? Ora ndek tok kon ngecole piye karo malah tok tinggal omongan udah modiar ning kene aku. Iya, berarti awakmu napase kuat tenan ngono. Wah, tenan lha nek ngomong sowiro Pak Jumbo apa ya? Berarti kan hebat saya tahan napasmu saya jos. Sok renang kok kuwi. Sok renang. Renang ning baskom. Paman renang ora bakal kelep nggo pelampung kok ya. Iya, duwe kok aku pelampung. Nggo pelampung. Nyeram yai noswan toro. Pokok lah bawamu pokoke kudu ciri khasmu ngene ya ngene terus. Iki sirkulasi udara Kok iso? dari bawah. Loh, kuwi sirkulasi to? Iya. Lho enek masuk teh. Ada. Loh, piye? Lho kok piye iki piye? Biar iki Artine lho. udah udara masuk keluar. Masuke itu ngendi? Dari lubang manapun. Ini ada kan pori-pori. Ya, itu masuk lewat situ. Nah, habis itu keluar melalui vokal ngono kuwi. Nek kowe aja sikile aja begagah. Lah Engko nek napa? nganti udara itu masuk dari sela-selaning begagah kuwi ngono.
Celane begara. Apianya Nyapa kok dingene posok nyinden karo nggo barang nyapa ora. Kene nyapa kok dingene barang. Gak ben suarane ki bindeng melengking. Oh sengau. Sengau. Lah yo bindeng yo. Ning aja kaya wingi. Panyot, jret. Terus ngene iki aja. Nek kuwi kan kebanteran nek kumitet. Pokoke aja dijret ngono, dilek nek iso. Ambekan iki. Sebenarnya Mas. Kita kok budek kok saiki. Bener gak ngono. Nah, anu nih. Kleru kok sampean. Masa ta Mas, Mas? Alah, padune arep nyedak sing gendar ta, aku ngerti gelagatmu. Perkara yang mubengi ki ra mangkat to. Kancane ora mergo aku ki wonge setia. Aku ki setia banget. Ana wong lanang-lanang ganteng malah. Wis yangku sing paling ganteng ra umum. Paling setia ki ming bojoku. Kok iso? Bojoku jenengane Setiani. pancen angel anu Mas tinting kendang ya Mas. Mojo sinden kok ditinting. Nah, sakmono. Nek ana kok ngono aku jur kelingang bakul obat ning pasar ke lho. Apat obat tikus baturo. Ngono kae. Tapi beda lek teng kafir mriko ora ngono kuwi. Monlet ngono, obat gatel kuwi. Apalam yangan balam biangan biar siap. Ayo dong mangap dong. Ayo aja takkan susah senang tadi song Iya. Etan. Aku kok ya baji to Pak Mat. Etana endah kumayaring Pak Jumo gumelir ya Mak. Pak Jumo Kono sakarepe ngono. Aku teko anteng. Kumal yaring kumal yaring Iki ngopo to, Mbak? Sing kok milu dawa katek penak aku kudu joget. Enak. Peh. Cah cilik-cilik meneng koyo roh dolanan malah. Iki wong tua sing tok guyu iki.
Tua kok ora ditebasno. Jagung po. Oh, lah ron. Taman Sarino Swantara belamyangan belamyangan kemelane Taman Sarino Swantara belamyangan belamyangan kemelane Taman Sarino Swantara. Jogetane pitik-pitikan. Piye? Pitik-pitikan. Piye? Alah. Kayak malah pitik kate. Iya. Kuwi ora pitik. Lan apa? Kuwi bebek. Nek kena petetan. Ason kambang petetan. Awas. Son tanduri. Ngono. Apik. Iya. Coba meneh baleni pisan kas. Petetan ya. Ya, padetan, ya kamyang padetan, son tanduri. Oh, alah jan. Sangkas aku lali ya. Mah, aku malah kayak pitik dobol. Isin aku. Nggih, yuk gerajakan dia nyemangi. Ya. Gerajakan dia nyemangi. Sing tau sepi.
asik semayaman janji urip bareng sir-sirana bikin dengan asik nyanyi wangian sir-sirana bikin dengan ketik asik nyanyi wangian sampun Sip, Pak tenan. Deh. Aku ket mau ki nonton polahe Mbak Ika ki guyu ya, Ting. Lah nyapa to Pak De? Gon kuwi ana jadilan jenengane campur blawur. Heeh. Ning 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 nung ning nung. Ning ning ngono kuwi. Kaya ganongane. Heeh, tenan. Aku terinspirasi jur kelingan jadilan nggonku daerah nggonku. Jenenge napa niku? Campur bawur. Campur bawur. Heeh. Iya to. Sik apik ndi karo kono? Mesti sik apik aku ta? Eh, Sik apik aku. ini nganggo Sampai pentul. mriki to. Nganggo pentul. Lah ya Nganggo rupaku pentul. wis kok pentulan ngene iki. Hah? Ya, rupaku wis kayak pentulan. Arep ngomong rupaku wis pentulan ngono ta? Ya ta? Ah iya. Nggih. Oke, terima kasih. Niki lagune sing pertama sampun. Untuk keduanya tadi lagune Caping Gunung nggih. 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 Ayo saiki sing kasih sampean. Loh. Heeh. Nggih. Aku lungguh iki. Tone kene ae. Ora kuat mambu pop mie yogane mangan pop mie. Oh, kok awake dhewe nek kowe aja semelang. Lah nyapa Karo to, Pak Mbak? Panitia engko awakmu mesti disediani. Apa? Khusus kanggo Mbak Anting. Apa? Kok ana pop mie. Terus Heeh. ngene ana daharan Eh, ramesan, daging, Tenan. gedang, terus teh hangat, kopi, pokari, aqua, dadekno siji buntel plastik kok go jenengan kondur kok ya. Tenan ora? Kuwi kono jenenge turahan. Mbak Eka, Dalem niki ngeten. Pripun? Panjenengan ngaturke bawa, ora perlu digenjelek jelenggengke ora apa-apa. Ora digenjelengke ora apa-apa. Jengglek. Heeh. Ning mengko tekan langgame panjenengan kudu ngendang. Lah iya to. Sampeyan bawa njur ku Anting sing ngaturke langgame. Ngeten. Heeh. Mandani kok awake dhewe bengi iki dipelek koto, Pra. Lah yo ngene iki to dalang ini model ngene iki aku ngerti. Bawa sik kon ngendang. Heeh. Kok Pancen awake dhewe iki jenenge bete bengi iki. bete apa? Gosok terus, Pra. Nah. Kowe dene mumpung ketemu kok ya sampean ki ora. Nggih, aku yo kangen. Ya sono kowe ngendang. Eh, Siap-siap. ya, apa langsung lagune rasa bawa Oh iya oke, siap. untuk menyingkat. Heeh, untuk menyikat waktu oh ora Gayamu. aku bawa ora apa. Lempu lo nemplek ning subalmu lho kono. Ndak iki lak ono bar iki. Timbangan nggo mlaku Siap. iki wis ngiras-ngirus. Ngaturke, kowe ngendang kae iki, awas. Menit nggih, Mas. Dibukake. Menit lho, Mas. Diparakne rene gak apa-apa lho jane Mas. Nun sewu. Sewu nggih, Mas. Awake dhewe mau petuk kok yo urung salaman. Sing jane salaman ki gur modus kedua. Asline sing pertama gur pengen demek tanganmu. Alah Gusti wis tuwa lho. Apa? Kene. Ya ya gendang kuwi. Sing wis tuwa sapa? Pengen, nanting pengen. Ora, aku ora pengen lho Pak De. Piye? Aku ora pengen apa-apa. Aku ora pengen demoki wong lanang. Tapi ya demek wong wedok. Ya ora, piye toh? Malah. Coba. Ayo, Dek, Cek. Ya iya. Cek iki anu riwuh banget tok kabel oke banget lho. Iso para sila to, Mbak? Apa? Iso sila rayu? Enggak, sikile gak cukup. Gitu. Ana sila kok sikile ra cukup ki. Ora maksudnya nek jarian ngene iki gak iso sila. Oh, ngono lho. Tak kira sikile iki ana pira. Tak kira sikile nek kurang. Ya, anu duet Wes. piye awake dhewe, duet. Duet piye? Duet ya duet kok. Duet iki sing nyanyi wong lo anu lho. Ya ya roh. Oh iya, iya ora Kowe apa-apa. pertama awakmu ya. Nek nyanyi lo wong loro duet, nek nyanyi siji seragen ngono.
Kok iso Sragen iki lho kondi. Solo. Ngetan sithik tak yo Solo. Ning di sakgurunge ya kudune kendang iki suarane muni lan ora aku cok curiga karo wong itu. Jajal. Tes Pak D tes. Mane Pak Gito. Oh, Pak Gito. Iya. Pak Gito jagung lincak. Aku Pak D. Pak Gito jagung lincak. Pak Bambang tuku gedang ning ndi? Piye to wae? Aku tak ngetes awakmu malah ning ndi. Ayang Sulame. Pak Bambang tuku gedang. Pak Bambang. Wah, iso. Gedange tugel-tugel. Oh, gedang itu. Iya, Pak. Ngerti ora iki apa? Apa kuwi? Apa? Jeglok. Oh, jeglok. Lagi tugel-tugel ya jeglok. Ya. Siap ya? Siap. Oke, siap yo. Delegasi kok anting apa dari Mbak Eka? Oh, kula manut. Mbak Eka Piye Mbak pripun? Eka? Awakmu. Ya. Sing dangdut aku iso duet. Oh iya. Siap. Yo. Jajal Mas. Makasih loh Ayang Sulame. Alah. Iku kaya kendang orang kendang. Karo sapa? Makasih karo sapa? Karo sapa? Ayah Sulamin. Bapake Jesslyn lho. Lah yo ayah, Pak Jasin karo aku lak koncoku. Aku nyeluk bapak yo ayah. Ayah. Sing muni ayang sapa? Ayah yo. Ngapunten nggih ayah siluman Sulamin. Sulamin. Ngapunten. Ah, Iya ya. siap. Siap Rong. Wis. Iya. Di zaman berjuang. Tepuk tangan. Ya. Iya. Ya.
Yo yo yo. Anting. Kedudu. Karep piye to? Kowe iki ngopo? Mako walang dhewe. Lah masa kowe joget aku gak iso joget. Lah aku nek ro kendang anane kudu joget ae aku. Gak betah aku. Ya wis ora apa-apa, sak senengmu. Saiki kowe jajal ngendang karo nyanyi apa ya? Nganu, ngendang nganggo lambe apa ya iso karo nyanyi. Nyanyi nggo nglambe nggo tungkak kok iso. Ki mau aku ya wis nyanyi lho. Iya, Pak. Jadi musuh yu siji iki pengen piye to? Ora apa-apa aku sayang karo sampean iki. Iya, mosok aku mbok sayang. Lah kowe geleme disayang sapa? Kok Pak Jumbo pengen lho. Ngapa? Sayang. Ora aku. Alah, ora kok anu kuwi glodok lambene kuwi oh biasa wae lho lambene kok biasa wae. Ah ngopo wong pancen lambeku ngene iki kok ya. Iki aku iso ngelok-ngelokke lambe iki lho. Maaf ya Pak Jumbo. Oh santai. Santai. Kula niku wong paling fleksibel. Paling. Oh, terus. Ya kowe nyanyi. Apa? Ya kuwi bacutane omah apa-apa. Yo. Saiki. Ya lambene. Sok wage. Kuwi mikir dipaske lambe aja bathuk, piye to? Iki wis tak paske lambe. Dan Tak paske lambe dhuwur bareng kok. Lambe wong wedok iki nek loro ki lho siji karo. Ah iya. Kalah. Syukur bisa. Tepuk tangan buat Mbak Eka. Luar biasa. Mbah Jan. Apa artinya tepuk tangan ngono kae? Allah. Ora. Nyapa Aku kowe? yukur guyon kok iso. Ngono Pak Lurah tenanan aku yo gak bisa nolak. Ya ini lho, totalitasnya Seniwati iki nek muni seragenan iki ngene iki. Aku seneng karo ngendang iso swara apik, joget ora apik kae tetep tanggung jawabnya. Tetep pantes ya dedikasinya Pak. tinggi. Jos. Nek siji mas aku sing ganjel ngono. Ngapa? Joget gak apik ngono. Aku ora ono jogetan kok wong wedok juga. Tapi bau enak lho Pak. Iya. Padha Mbak Anting yo nyanyi dangdut yo jos, sinden yo jos kuwi jenenge anu sinden serba bisu ya Mbak ya. Bisa. Bisa. Sing anu multi Talent ora serba bisu. serba bisa. Nggih, serba bisa. Oke, ini panyuwunan lagon dituruti ana sing ngersakake mau iki presiden-presiden diaturi jumeneng kabeh. Kabeh? Ya iki sik nom-nom. Sik kira-kira nom-nom. Oh, tadi ada itu Pak De, pamundutan buat Jesslyn sama Iya, Risma. makanya diaturi jumeneng. Ayo, Dari Mbak berdiri Krisna dulu. sampai Mbak Devi lho kok merem gitu. Tapi Mbak Devi ki ora enek ceritane kok ngantuk, gak enek mesti. Langsung Iku berdoa. Berdoa dinggo keselamatannya kita semua. ora, ora tau ngantuk yo gur turu ngono lho.